saya padha ngamu ayo iki wujud Gusti Armando Dirisi warna kuwi jomlamangke mawana sak isining jagat ijo royo-royo kang gembang ripat lojinawi alon-alon ayo para kadang-kadangku padha budal ayo padha budal bermangan ana di papan gununge ayo wow mas bisa meneh iku wujudku sing arep sokar awono panas atas tembinas ayo Sugeng Rawo Sugeng Hanesani Babar Besar Sekar Bawono ayo para kadang-kadangku ayo padha budal sing alon-alon ger ayo padha budal bebarengan ayo aja padha kesusu ayo wujud Siwa Paro kang werna putih arane Sardula Setaya macan putih was ayo padha budal dina iki ayo para kadang-kadang ayo kakak-kakakku Amok-amok suruh roto jauh roto pas foto sing alon-alon ayo foto sing alon-alon
wis ayo rapi ayo Sugeng rawuh yo hey ayo ayo padha boleh papahan dhewe-dhewe ayo ayo sing ireng maju meneh ayo sing ireng ayo rada maju jejer karo adi-adike ayo jejer karo kangke ayo ayo kakang ayo ayo padha budal dina iki ayo ijara siji meneh enten ana adine ayo ayo para kadang-kadangku ya dadiku padha budal dina iki ayo oleh mangan ana di papan gunung ayo padha mlumpuk ayo padha mlumpuk Ayo
yang bapak cucu dari semua untuk dari ayo kau tidak menampil ayo sampai sudah suara yang terbentuk berputar ayo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.